Full tarung 2 menit. Pukulane. Iki YouTubere sampai bingung video iki. Ayo pukulan nih. Durung ana 2 menit iki. Ayo rek. Bagus. Ayo pukulane. Jer. Ayo. Masuk. Habis ngetik narik tendangannya cepet loh, jangan ditahan dilawan. Dekati. Sip. Maju kita. Pepeta. Sama. Sip. Sip. Ayo sih, 42 detik.
aja ngawur pokoke wis. Oh, saya tadi delok nang video wae, Des. Lek bingung, Des. Berhenti. Losen gak apa-apa, Yang. Sing penting pokok aja ngawur.
Mas sakit mas. Mulai. Mulai.